Oke guys, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi mulai guys. Wane tukul gatelen. Oke, maknya lagi pulang. Alah, ora iso syuting neratan. Delok mataku sampai kantong kudu turu guys. Aku tak ndang adus keramas wane metu iki. Wane kemroyok gatele. Oke, diawali dengan bantu telepon glowing. Hari ini alhamdulillah wis mulai. Sing larit pertama sambal belut, sing kedua sego jagung, sing ketiga kerupuk. Esku masih sedikit, berdiri sisa 2. Dino iki alhamdulillah iso. Biarpun mulai jam berapa jerampa santai ya guys, yang penting dagangan entek. Terima kasih sudah nonton. Iki mang pertama stand ini Pasar Merah, sing kedua ning ndi mang es degan, sing ketiga ning teras kota Tambak Romo. Alhamdulillah entek kabeh kayak gerobakku tak ketokno. Aduh, gerobakku ning ngampar. Wah, memang untuk dik berayu kayaknya. Pokoknya sego jagungnya dhewe tak del-del dhewe. Ya muga-muga ya untuk dik akeh. Ini 3 kilo sama 5 jadi 8. Mbah cek piro cek kanggo 2 kali. Oke, sing penting kita jualan. Diawali dengan bantu telepon glowing, sing penting dikai seger waras panjang umur. Aku ki apa ngitung duit gitu. Review untuk piro ki mang. Ketok ayo untuk lumayan. Sambal belut emang diborong wong cepu api digombleng itu ban. 50.000, sego jagung 10, petiti sama kerupuk 30. Sego jagung petiti kerupuk 30 jadi 80. Mak wis tuwek rambutnya wani. Wani jerempung. Ya teli. Penedi. Sur. Ini apa ya guys? Mangan apa gitu. Nih, oke. Dikai jangan bareng. Jangan melir. Sampai dikai balon balam. Usang-usang pedu. Cekane cekane. Cek ini sisa gorengan tinggal lawang mangan. Kerupuk sudah goreng. Basah yang goreng. Pak Moni enak apa lah Mas? Penidi. Sing rasa apa mbok kon nakoki aku mapat. Pas sekolah kok. Ora nindi ra. Hmm.
Sapa bojone Mas Pri? Iya. Oh ndi? Keringakan no. Ning ndi nek nganten. Mang kado diku mun piye jane? Wong kuwi kado digawa ngene mobil kaya wong tak aku ro. Ndek. Ele. Oprak kuwi. Lek mang kado digawa lek. Lah kamu ngomong apa? Iya. Kita para Pak. Kita patah ini sih ojo ya ini. Kita para. Apa? Oke gini. Ngayahi. Kita ora iku. Iya. Kono omonge mang. Kepasilan gede-gede tak poni mak. Kita pernah desem. Lah kita ora iki. Iya. Kita imak mang. Lah saiki ketok ora aku ngomong. Ketok ora? Kita. Le depi gak rene. Ora rene ya wis mbek aja cangkeme mamah ngono. Mari ngurene. Ngomongan apa? Jarene Ngono kok mikir kuwi sesuk payu dhewe. ngene sapa sing ngedol iki. Lah mbah karek sesuk. Ngene nanti ora. Nanti gak merah rene deh. Sedino full. Kerentetan mak. Apa? Kerentetan berapa? Yo keringetan wong tare urung mandi aku. Beratus aku. Mulai. Kukuku mulai. Kukuku tadi walah ngari-ngari. Mang kurang sini mang. Kurang yo cah wong kowe aku untuk duit sithik mbok jaluki. Iki kulaan sesuk.
Orang Siti dengan gak apa-apa Kowe tak kei kok malah nyeneni. gak apa-apa Besok entuk akeh ngene ngantut. Hah? Besok Nendi untuk di aku. Burung bayar arisan mae. Arisane kelek Jamil. jam apa Mais. Ndi wong iki gak bakal lah Aku ndi wong saiki nendi mulai wis. Iya. Panas sih. Harit nendi mak ketok Mergawe ning Surabaya. nendi karo sapa iki mak Dek bature iya Dek bature ya Alhamdulillah. Hari ini kita dapat uang 600. Oke, pokoknya sih susu receh. Bayar arisan. Nyale bayar arisan le. nendi Ini rupiah. Bayar arisan mae. Ndang mumpung cek ini cek Padang. besok yo Gak. Alhamdulillah guys, berkat welut, berkat apa jenenge sago jagung berdidi mae alhamdulillah untuk apa bayar arisan ngene rupiah wong ngene mah kok jere kena Jamil mang malah 8 ora kena. Terima kasih tak rewangi keringet uga blas deliweran. Mulai dari esuk sampai ya ini lagi leren. Alhamdulillah kena gulane besok iso bayar wong goreng kerupuk, iso bayar Mbah Lam. Terima kasih. Mudah-mudahan mbah iki sesuk ora entuk welut wis ngomong. Kosong ndak ada welut.